Atlantik. Rombang ilwek sapa nduk Batuk nonong wek sapa nduk Wong gedhe wek sapa nduk Lade pipet wek sapa nduk wek sapa Nek sapa nduk iki piye wek sapa Alhamdulillah kowe ditekake karo Bapak Arifin ulang tahun sing kaping 6 oh Bapak Arifin ulang tahun sing kaping 6 karo apa iku syukuran bunuk apa kowe iki yo ngono mosok gak ngerti bunuk walik nah ini yo lagi iki Wajaku mana ketoprak. Walah aku ana ketoprake tarep isuk aku kene kok. Lagi no. Rep putuku ah. Lho nek kene ku sekolahan bal-balan ono. Bal-balan ono. SMP ono. SMP ono. Universitas ono. Lho sing kowe tak kandhani. Apa? TK. SD ora bayar. Alah sing ngomong sapa? Lah lamun sekolahan kok ora bayar. Apa ki gedung iki nganggo kertas. Itu dikandani kok ngeyel. Kowe dikandani kok ngeyel. Ku kandani masa manam. Lah aku gak aku ora perlu gasem. Iya yo, Ter. Kowe macam-macam karo aku tak sikat. Ini kan wilayah gua. Lu telek wilayah gua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kalau kok mek cah TikTok enggak? Kowe salam ku alon-alon wong salami sing apik. Salam koyo aku ngene iki lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Telah meninggal dunia. Itu berhenti dunia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing jawab muga-muga munggah haji. Amin. Nah iki sok tahun guri munggah haji. Alhamdulillah. Haji mabrur. Haji apa? Hajian, bajingan iku. Untungan kancane re bajingan. Aku bajingan lah setore yo name Pak Am ngene kok rewel men. Tekan Pak aku ya. Lha yo ngarani aku rek ndongano rek bajingan niku tekan aku. Gak ora tekan kowe. Kono-kono dondan. Alhamdulillah. Ini diparingi terang. Udan niku bukan alanganing dekorasi alam. Ngono. Iki wancen ampun tenan dukune iki, Bang. Ini sapa? Tenan yakin lho. Lupa aku mangkat ke Purwodadi. Ngakos saka nggone maitan nganti tekan nggone gabus udiane ra karu-karuan. Masa lu kandhani kok. Lu kene kok gak udan. Lu dukune iki lho Pak Arifin kondiane lho. Ganti kok. Dukune iki yo sapa? Tahun guri meneh. Pak Arifin ngono. Kamu pabrik sepatu. Udangnya neng kono. Berarti apa sih pabrik sepatu? Aku disini yang pesen aku. Sepatu bro. Sepatu bro lho. Ora ana sepatu biasa kok sepatu bro bonggol lah kok. Lho kene proyek. Proyek untuk bosok ono. Lah sepatu hari jarene sepatu. Kene pelatihnya ono. Mas Taufik. Taufik sebelum tangkis lho. Taufik itu pelatih Safin. Mosok gedung di pelatih. Aduh, ya Allah. Maksudnya ku pelatih Safin SMP lho. Apa iku U13? U13 iki sing umure 13 berarti sing untune 13 lho. Heeh. Aduh, ya Allah. Lho nek kok keplak gak apa-apa lho. Lu irung dibuangane dan dibalekno. U13 ono Mas Taufik, ono Aki pokoknya enak jeneng rek Aki itu pokoknya cici-cici tak kesel dari mereka SD orang bayar bulannya udah gini berarti yo bulannya yo orang bayar ini mau jagung wah naik mono anakku sesuk
Sesuk tak lebokno kene. Ora iso. Dene gak iso. Wong anake bungkuk. Bungkuk sopan, Ora sopan aku wong sopan ora kok bungkuk. Ada sopane lho sopan kuwi anggere roh wong yo. Iya, Pak. Ini terus bongkok Pak. Ora sopan. Ndak apa? Ora ulune coklat. Coba untung ngono. Anakmu ora bungkuk. Heeh. Nak turu piye? Lho nek turu yo mengkurep, Pak. Lho, nak mengkur ndak? Ngene. Ndak ngene malah koyo gunung. Atang-atang. Kadang malah koyo jom-jomlang. Miring ya. Lho malah koyo ngene kecepet ah. Lah nek cara kowe wong bungkuk turune piye? Merem. Lah kok merem? Lah turu ora merem. Lho iya yo. Nek melek yo mlili matam yo. Lah nesul. Lho wong ngono gaya berarti nek wong bungkuk turune merem. Saiki sebabe apa lampu kok mekar? Duren lah. Ora. Aku setrum. Gak. Lah sebabnya apa? Ora. Burung. Sebab ora. Sebabnya apa ora? Sebabe apa kok lampu kok mekar? Sebabe mata melek. Oh. Bales. Enggak ada ora. Ya tunggale mengkong bungkuk. Turune merem ngono lho. Iya ya. Lah iya. Lah kowe nate koyo ngene sebabe apa? Banyu laut kok rasane asin. Ini rasanya ya asin. Lho ana jawane cah cilik iki utumi. Lah sebabnya apa? Sebabe mbok dilat. Oh iya. Lah iya, nek rambut dilat ya ora asin. Lah sebabnya apa? Apa itu banyu laut kok asin? Sebabnya apa? Ayo. Sebabe didilat tak dilat ngono mong. Oh iya dikit lah. Lah iya dilat. Ya sesuk melak aku. Ning ndi? Nang laut. Lah kok? Ubi. Enggak kok dilat. Nesung. Wong ana sunan, mulane dadi wong ya aja nesunan. Lah piye? Mundak ora kuat gede kaya kowe iki lho. Cuwili terus kaya cukil ban. Cukil ben matamu bosok ngono. Cukil ban. Semene nek cukil ban untune mbokmu le. Nesung. Lho ngono nek melilik lho. Melilik apa ora melilik kok. Lha apa? Ayo matane monjol. Nesung. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya dongak-dongakno Bapak Arif. Heeh. Sak krune. Sak sapin. Muga-muga gampang golek rezeki. Amin. Usahane ben maju. Amin. Ben rezekine melimpah-limpah. Amin. Oh. Wong sing sekolah ning kene yo berat. Akeh. Ono universitas iki ngono. Ya dikandani Heeh. anak-anak besok masuk sekolah jam 11 harus ke asrama. Enggak boleh malam-malam. Sesuk tak umumke ning masjid. Ben wong Ini nang jero masjid. Ojo aku nang di masjid. omongan iki lho. Aku mau jam itu sampai sholat golek masjid mubeng-mubeng ora ono. Lah kowe mung gak masjid gedene kaya ngono. Iku masjidnya tengok-tengok goblok. Lah sing mbok goleki Masjid mubeng-mubeng. nek kowe kepengin roh masjid mubeng-mubeng gampang. Sesuk tumpakno demolen masjide ben mubeng ngene terus. Mana masjid cuma no demolen. Lho golek masjid mubeng. Wong kowe dhewe yang kalah karo manuk no. Lho ngenyek wong menungso Manuk duwe agama. ora enek manuk kok duwe agama iku. Ono manuk agamane loro. Lho kok agamane loro manuk apa? Manuk Islam karo manuk Kristen. Nek manuk Islam, nek manuk Islam, Manuk Islam iku mrek kaji. berkaji. Oh iya. Lah nek manuk Kristen, Iku manuk gejo. iya. Lah kok iki manuk? Ngerti ya, manuk ora ngerti. Manuk apa sing betah nek mbani? Manuk prit, Goblok lho kok. manuk tuku. Gak. Lah manuk apa sing? Manuk wong Jawa. Ya kok meneh udah. Kom terus. Iya. Manuk apa sing iso modot? Manuk Kowe ngenyek manuk ora iso modot. ora iso. Engko jak ning legi lho ning kok legi. Legi ganti kuwi. Jak ngono ora modot terus. Ora iso wong ora ndek bojo kok bukan modot. Aja teko bojo nggo wedang nek teko bojo lho kuwi. Oh manuk apa sing ora iso modot? Manuk iki manuk terus sapa ke manuk? Manuk jerkiki. Terkuku. Ah, manuk iki yo. Nak kecil yo terkuku. Nak kiri jerkiki. Manuk sing bobo Ora. terkuku. Ora. Lah manuk apa sing ora iso modot? Manuke wong Daud. Lah dikum terus sedina-sedina kok iso modot. Apa? Kemudian kok padha. Ora. Lho kowe iki yo senengane kowe teko Kowe manuk. padha ae. Apa? Dijim yo. Lho driji 10 ah. Pas 11. Ora iso lho drijiku 10 lho. Aja itu.
1 2 3 4 5 6 7 10. 11. Lah kok 11? Nek tak hitungno. Goblok ngono kok. Ora tau. 2 3 4 5 6 7 8 7 8 9 10 11. Kalau temen iki ora goblok saiki lho. Didim bilang tak sikut modot lho. Didim ku 10. Iki loro telu papat lima enam itu waduh sama Kowe aja ruwet. Ora mau 11. Ya 12. Ora mau iki tok. Lha kuwi teko sing kene bareng mbok hitung lambem iku. Enek kok. Teko kene dihitung iki ora driji yo. Gumbuke bojomu. Iki lambem. gumbuke bojoku pas tak gumbuke bojomu ra iso. Ora iso ora di bojo rene. Aku sakake. Lapone sakake. Kok betah ya perang tahun lan di bojo. Oh aku saiki megah di bojo. Penak ngene iki. Ada kok ora penak piye nyambut gawe, ora nyambut gawe ora masalah, ora enak wong gegeri, ora enak wong ngamuk. Ape turu sedina ora enak wong ngamuk. Apa wong anake wong kok mbok ingoni? Oh berarti wis ikhlas ya. Ikhlas aku. Nak ngono kowe wong Islam. Wong Islam aku ah. Kowe nak wong Islam. Umpamane ana azan. Iya. Allahu Akbar Allahu Akbar. Betul iki. Salat ah. Wong Islam kok Salat merasa. salat ora rasa wong Islam. Wong azan itu tetep kudu salat. Kowe langsung Salat. ora sah. Lah kok rasa? Lah apa salat ora wudu. Wudu sik lagi salat. Wudu sak wudu. Iku ora gampang. Nek wong wudu iku yo gampang. Ora gampang kowe nembak cawe do. Iya. Iku batal. Batal berarti. Ora muhrim. Oh, sing di dole ngarep ngono 5 Es krim iku. Oh ya Allah, ya Allah. Iku es krim. Iya iya. Ora muhrim. Oh, wudu nek. Wudu meneh. Lah sing diwudu iki Yo raine tangane sikile ben resik. sing resik iku nek sing demek wong wedok. Oh, wong wedok. Saiki cara wong ngentut. Ngono. Iya. Untuk ku botol. Iya. Lu batal malah. Batal. Cuk, Berarti nek batal yo wudu nek. balik wudu meneh. Sing diwudu iki apa nih? Yo tangane raine sikile kabeh. Lah kok iso sikile tangane? Sing ngentut ku apane? Pokoke. Lah iya nek lapor iso kok tangan raine sing diwudoni. Kowe yo tau tumbon. Apa? Nyawa itu wuduan ngono. Ayo matamu lho. Wong yo aja nek sunat. Oh alah. Kowe ra iso salat ngono. Lho nyek. Kowe kok yo iso salat. Lho. Lah Anak wae Pak. sapa? Sing ngene. Salat yo iso. Kowe yo iso salat. Iso. Ya tidak aja aku tak arep salat temen. Ojo ora aku. Lha gitu. Batal kok. Lha gaya batal lanang padha lanang nek batal iku. Penting. Mungkin ya. Hei, Allah. Apa? Letoke lak. Napa nek stroke? Tawane iki lho. Nanti. Ono lho. Maju ono lho. Tawane salat. Tenang dong. Allah. Udah lapor sudah ngambil. Iki. Tengok loro. Lepo iki. Wonten. Kowe tau tuh ben Allah to matane diketel ngene. Kok yo jake Itu kok cel, aku kan ora roh acil kancil. warai kok malah undung-undung ngono. Iya, iya. Allah. Ora ono Allah. Ora ono. Iya, iya. Allah mati ngene. Udah lapor mau. Yo tak batin ale. Yo lapor mbok batin salat di batin iki. Lah kok nek aku salat tak ora tak batin nek keliru. Ora isin karo wong kene ambilnya goblok lho. Iki lho Bu, ada wong salat rek lali yo isin karo ibu. Malah Guyu. Guyu nek cukup banyak wong asu kowe. Banyak wong asu kowe yo. Asu lah. Asu ku apik kok. Yo asu iki najis. Dadi sapa? Najis bungko fafa. Monggo lado. Ono mau najis kok buka fafa iki. Iku lho kaya wong-wong iki lho. Monggo lado. Iya iya. Aku asu lah bobo kok. Asu iku elek. Asu itu singkatan. Kok singkatan? ASU. Aku S selalu U untukmu. Moh. Asu. Oh, iku. Banyak wong asu kowe. Lah yo asu apik. Ada yo asu. Ya iku apik aku selalu untukmu. Oh, asu kowe berarti. Lah yo asu. Asu singkatan apa? Aku selalu untukmu. Asu. No. Asu. No. Ora mudeng e, Bos. Ora mudeng bahasa Inggris kok. Ana kowe mudeng nek no iku. No yo apa?
Tiga. Berarti bahasa Inggris kowe yo mudeng. Wah, apa lah le? Lah berarti kowe babalan kuwi yo mudeng berarti babalan iki. Iya. Babalan yo mudeng ah. Kowe berarti yo iso bahasa Inggris yo mudeng kan. Apa? Tak takoki nek bahasa Inggris. Saiki nek sing bal dijundul jenenge apa? Haji. Oh, lele. Apa Bang? Haji. Yo ngono arek padha. Muni haji. Lo tak kene omahe kono. Berarti nek bal dijundul jenenge Haji. lah nek bal metu ke lapangan. Ot bol. Bol iya. Lah nek sing bal kena tangan. Handball. Lah nek bal mlebu gawang. Bol. Nak gede bunyi yo, aduh bol. Abim ora suwe-suwe nek opot. Ana wae surat. Iya salat. Surat. Allah. Oh maca. Maca apa? Maca surat. Surat apa? Nono surat cinta. Surat Al-Fatihah sak turune tak sikut gak mengko. Iya Cil, ngono kok nesule Cil. Aja nesuwe aku anak yatim Cil. Nak bar surat, nak bar Bar maca terus rukuh. rukuh sing piye? Ini iki lho. Lho lapo iki? Ini mbok madus. Sing diarani rukuh mesti ngisor. Ngisor ku ana lemah. Menungso asale saka lemah sok ben bali ning lemah neh. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ora mudeng le. Apa iki? Ora mu aku dhewe ora mudeng. Lambe mil. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun maune ora ana bali ora ana. Oh iki Kanjeng Sunan Kalijaga. Oh yo papan patak kewak. Kula. Iya Cil. Nak baruko Baru kok terus. sujud. Sujud iki sing piye? Ini iki lho. Kula kuwi lapor ngambung. Ngambung telek. Sujud iku mesti boke yo bokong ngene. Bathuk irung nempelne semujud karo Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nak bariku terus tumaknina. Tumaknina apa Bi? Sing sing awet didemli mbokmu lho. Pakai matamu nomor nesu. Kowe kok nek kena penyakit sirup, ora malah ora usah nganggo guyo. Sirup kok. Kulo sing ngene lho. Ah iku latihan lho. Nabar sujud. Iya. Terus bijine ngene. Lho, lapor. Nyulek matamu. Latihan iki karo yo cetel. Latihan akhir yo nyuk. Yo tek-tek. Bobo. Lho, iki setruk iki. Kowe lha apa lah kok? Aku to. Lho, aku ngape ngandani kowe ape ngejak kowe merantau. Lah iki Taiwan. Taiwan. Congo nang gablek. Contoh gawe. Lho, sing duwite kono ki ora enek serine, Cil. Lho, ning Taiwan iki lho Taiwan itu. Ayu dhewe ngono. Taiwan ora usah nganggo Taiwan. Lah iya Taiwan iku lho Taiwan. kandhani ngomong ngeyel iki lho. Kel. Nak milih gagal utak-utakem ngomong. Alah ora masalah. Wong aku wis ora duwe utak. Ya bener. Iya. Neng yo saiki menungso iso mati ya. Menungso yo iso mati ya. Iso. Ono nenek kuwi. Apa Sunan Kalijaga. Kulo nafsi ndek hotel maut. Menungso ning alam dunya ku bakal mati. Nek kowe aku wong Mojo Agung sak kecamatan Trangkil ora iso mati. Menungso iki tetep iso mati. Ora iso. Nek ora mati yo kebak. Ah, iku gak iso. Lah sebabnya apa kok ora iso? Lah sebabnya apa? Iku KTP ini seumur hidup. Iku KTP ora perkara kok wonge ora iso mati. KTP ngono berguna. Yo berguna paling-paling yo dienggo njaluk kakak apa-apa ngono kuwi ya. Nek kanggo wong wedok KTP ku berguna. Lah wis berguna apa? Tiba bang mekar. Kone asapa? Asik ku bosok lho. Ketoke kok kulino bojone kon mek mekar iki. Lho yo, wong utang ora elek. Utang ki elek wong nek iso iku berusaha kerja aja utang. Kowe kerja. Nek durung ana rezekine kok gak iso. Kowe tak kadang. Nek jenenge wong berusaha tetep iso. Utang dienggo modal kanggo dagang, nek dagange kayu utange dilunasi, awake dhewe wis duwe paitan. Utang ku gak elek.